Padang Pak Wong nggih. Iki wis meh padang. Guarsi. Sugriwa lan kowe Subali. Wah, ngertos dhateng kula paduka menika bangsaning menawa aku iki dewa. Waduh, bekti kula Bu kula. Ya tak nampa ya. Wah, mongko Kanjeng Rama Penemban nate paring dawuh menawi ngudang menika baguse anakku kaya dewa ndarat. Dados pangertosan kula menawi dewa kayangan nika mesti bagus Bu kula. Oh, tak keprok watu. Dewa ki ya werna-werna ya nek sing bagus ya nek sing blekethek ya. Nek kaya ulun iki kamituaning dewa umurku wis tuwa, luwih tuwa tinimbang Bathara Brahma, Bathara Indra lan penyarian ngono. Dadi arep ala-ala kaya ngene iki aku ki pangarsaning rombongan dewa. Inggih bekti ya. Ulun nyekseni saka ing ngawiyat dumadining lelakonira. Ing menapa paduka ngejawantah ya aku mundi dawuh Sang Hyang Giripati kayangan ana ruhara ingkang tuwa saka muganing patih Lembusura sinang salin wujud dadi wanara mula kang saka Gungger minangka kanggo ndadar lan darmaning kasatriyanira tulungana jaoting kayangan sirnakno angkara murka ing jonggring salaka ingkang wujude buta ngasirah sapi dedyaka Lembusura. Waduh, ngestaken dawuh kula. Iki ana kewan malang kadhak wujudmu munyuk yen bisa tata jalma gangge kondha menteleng mripatmu. Iya. Takon marang aku. Kapi Sugriwa jenengku. Kowe sapa? Aku Patih Lembusura. Yen ngono kowe ingkang bakal njungkeng kayangan. Pancen tak sengaja nyatani dewa ora ana sing menang kowe arep apa? Lekno mripatmu jeringan gobokmu. Sugriwa iki jagoning dewa ingkang bakal ngendarat mestakamu. Oh, gambul pecah siramu. Oi. Wah. Oh. Ah! Hai! Wah! Hot! Oh! Ah! Ah! Hai! Wah! Wah! Put! Ah! Oh! Hai! Hai! Ah! Hot! Wah! Ah! Wah! Piye Yayi? Wis. Ilang
nyawane Patih Lembusura. Syukur seketi jumurung. Lembusura wis mati aja seneng. Rumangsamu ki piye Lembusura wis mati kuwi aja seneng-seneng dhisik. Wonten menapa Bu? Lah. Delek undraning perkara isih meger-meger. Sinten Bu? Lah ratune. Sak menika wonten isih ana kandhane kana. Isih ana Kiskendhapura. Kiskendhapura menika pundi? Ah. Kiskendhapura kuwi ora ana ning kayangan kene ana ngisuwur. Wah, dados Kiskendhapura wonten ngisuwur. Iya. Kowe tak bang-bang ya, Ger. Tututana menyang kraton ning Gua Kiskendha. Kowe cilik bisa ngasorake gedene, bisa mateni ratune Ngangkara. Buta ing ngasirah Maesa. Ingkang jejuluk Prabu Maesasura. Kowe bakal ginanjar widodari Bathari Antara kasih, Ger. Pun sakniki Bathara Narada ngendika kaya ngoten niku ning sampeyan kudu eling lho Gus, sampeyan kudu eling. Eling kepiye Kiai Semar, eling piye Kiai Semar? Ngeten Gus. Wong labuh labet dateng bebrayan agung niku pancen becik lan utama. Ning niku kudu tukul saking ati sing suci, ngaten. Ampun kecampuran milik gendong lali, nek nganti atine mboten resik, niku mengke lelabuhane mboten awoh karahayon. Lho omongan kaya ngoten iki angel mangrungokke. Iya, Kyai, mangeling-eling nggih. Wong labuh kautaman niku kudu tukul saking ati sing suci. Ampun kecampuran milik nek nganti atine mboten resik niku mengke lelabuhane mboten awoh karahayon ning badhe awoh kacintrakan tur adaane malah njur kuwirangan ning tembe wingkingipun. Kakang Semar iya. Nek paring tutur mbok sing cetha wae aku bocah weton saiki, Kiai. Hah, pancen cah niki sak mangke niku nek dirembuki alus do mboten ngerti. Jalukane digrowal-growal waton wareg. Senengane kok do disuguh panganan mentah. Nggih. Niki kula blakake nggih. Sampeyan ajeng do perang nateni Maesasura. Ancas tujuane kepengin entuk siying dewa sampeyan ben ruwat saka wujud kethek. Napa tujuane sampeyan iku kepengin rabi Bathari Tara? Ayo. Minta dijawab sejujur-jujurnya. Aduh. Kiai Semar, piye? Saglugut Binara Sewu babar pisan ora ana cecek ing atiku kepengin nyadang ganjaran widodari. Ancasing atiku mung kepengin ruwat saka penandang, Kiai. Ah. Niku pun kula rungokke lho. Iya, Kyai. Lah Saudara Sugriwa. Semono aku, Kakang, aku ora bakal kebidung dening pepenginan Bat Panudya. Aku kepengin ruwat, Kakang. Niku tenan? Iya. Bagus. Nek niat ndika labuh teng kayangan iki pancen bener-bener linambaran ati suci. Niki mengke wae nggih nyenengke ning kosok baline nek kasatriyan ndika niki mengke nganti keserimpet rambut dawa kepleset lambe abang. Oh, sampean mboten bakal ketemu dalan pangruwatan ning malah saya kesurang-surang pun dan kemangket.
wetone iki. Goteke jarene nggo Kiskendra ki lawange guwa. Ya, pancen kuwi negara ingkang mapan ana sak jroning guwa. Wah, ora sepiro jembaring lawang guwa lah kok dadi kondanging berbeki jagat. Kakang Subali, apa yai? Lilanon aku wae kang mlebu ana jroning guwa iki tak labrake Mahesasura. Gusik. Aja dupeh kowe bisa mateni Patih Lembusura banjur gembelo sak kentheng sirahmu Sugriwa. Lah kersane Kakang Subali piye? Ngene wae. Kowe nunggu ana sak jabaning lawang guwa iki aku tak lumebu ana guwa. Tak tantangi Bandayuda Prabu Mahesasura. Lho. Kakang Subali ijen tanpa ruwang aku wani. Mung wae aku mekas marang sira Yai. Piye, Kakang? Jroning aku Bandayuda ana jero guwa mengko ulatna urung-urung ilining banyu ingkang mili ana lawanging guwa iki. Tegese yen ilining banyu kuwi mili abang, tegese nggonku Bandayuda menang. Mahesasura bisa tak pateni. Oh ngono, iya. Nanging kosok balen milining urung-urung iki mengko mili banyu kang semu putih. Tegese aku ingkang mati merga ludraning pun Kakang Kang Seta. Oh, mengkono kepareng Kakang Subali. Ya. Banjur yen upama aku ora ngajapala yen numusi dawuh Kakang Subali banjur urung-urung mili banyu putih, tableken lawanging guwa. Aku wis dimen mati lan wadya balane Prabu Mahesasura aja nganti bisa metu saka jroning guwa. Dimen padha mati ana jero guwa. Bathari Tara tak lilakake dadi garwamu. Wah, aja ngendika kaya ngono Kakang. Wis mung kuwi welingipun Kakang. Tak lebonane guwa iki. Yo sing ati-ati Kakang. La dalam. La dalam. Jata Sura kula lan wonten dawuh. Ora pati nduga jebul benyunyuk ana monyet. Wanuh wani lungguh ana njrambah wah bosen urip. Tak sawang kaya dudu nayaka negara ing Kiskendra. Wah, menika sanes sinuwun. Wah, ngaku wis sapa aja mati tanpa aran. Takon marang aku srayaning dewa jenengku Raden Subali. Kowe ratuning Angkara Murka Mahesasura. Wah, lajal.
gegedhen sirah kowe ngarani aku sak geleme dhewe ya aku Prabu Mahesasura iki kelangen aku ya titianku Kyai Jathasura wis saguh dadi kongkonaning dewa mangka dewa jarene tokok padha kewirangan mungsuh patih Lembusura mleka mripatmu jerengen kuping kekesetmu sing jenenging Kapil Lembusura Dedya Lembusura wis mati ana ing palagan Mudyar ya men liya dina ngangkat patih meneh nek bisa nyambut gawe ora mudar gandeng mati ora iso nyambut gawe bongko ya wis ijole kowe tak gaglak limpamu tak sunduk nganggo sungu weteng pancen tekak wareng ngajar menungso kang kaya dedapora mayo ing kene aku wani mlebu ngguwa tak upamake iwak kecemplung wuwu pangeh kowe bisa bangga budi tak sembadani bangga tak rampungi gaglak limpamu ha Wangganing Prabu Mahesasura tanggap Kyai Jathasura gyoli numpatan waluya jabi
wis cenunuk kowe. Kancane loro kok telu dhewe. Piye? Wah. Mati bisa urip, mati bisa urip. Ah! Giambul borot wadukmu ah. Nalika samono Krida mlumba Jatasura Krura Prabu Mahesasura kekalih nyosamya sekti mandraguna Radi kacipuan Raden Subali parandene nalika samono Krida amre anjula mancal dodo tinekuk kanang asta ngrangkul pundhake Mahesasura den tekem piniting asta kang kiring mulat Jatasura tetulung palandri cinandhak dening Raden Subali kaya wis temeka wahyaning mangsa kala kaben kumba mustaka kekalira pecah polo wutah getih lambah-lambah dadi sawiji nganti cengklungen nggonku ngenteni ning iki kok gandane marus ilene ngurung-urung kok kaya mili getih nanging kok ora abang abange ora bisa mbranang merga campur putih oh kakang yen ngono kowe mati sampyuh karo Prabu Mahesasura kakangku mati kowe oh. Oh Dewa Paduka paringa pitulungan Dewa lelakon iki kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ya. Aku mung sak derma mituruti piwelinge Kakang Subali. Yen kowe seda ning palagan guwane, mbok dawuhi supaya nablek watu. Ya, tak tableke aku.
jagat wasisaning Bathara. Sugriwa, aku ora ngerti yen to gedhongamu letek ngungkuli peceren. Pun Kakang Manggih Jaya isih sugeng meger-meger kok ngene lha kok dadi lawange nggo mbok tutu piye. Tak pancal pecah dadi swalang-walang. Sugriwa, nggih Ulun. Endi Kakang Subali? Waduh, ngaturaken ketiwasan Bu Ulun Kakang Subali Prapting Lena. Lho. Kepiye? Subali Prapting Lena? Nggih. Estunipun waleh menapa Bu Ulun? Saderengipun manjing payudan Kakang Subali sampun mekas menawi wonten lenanipun Kakang Subali kula kadhawan munjuk atur ngarsa paduka buku. Lah, yen ngono nggih Endra kula wonten dawuh buku mangsa bodho. Nyatane ingkang isih iki si Sugriwa gage tampakno. Nini Betari antara ya Dewi Tara paringna marang si Sugriwa ya ngestaken dawuh. Babar pisan yen duwe sedulur enom sing gedhoane kaya atimu ketukulan ri kemarung kowe Sugriwa. Milik gendong lali ingkang dudu darbekmu. Agan kowe nablek lawanging guwa merga kowe gegeden. Milikmu nggonmu kepengin mengku. Peparinging Jawata Bataryantara. Oh Sugriwa. Ayo, yen pancen kowe negakake patine sedulurmu tuwa. Langkahana batangku Sugriwa. Lho, Kakang. Sampeyan iki ajeng gelut, ajeng regejegan. Nggih. Sampeyan ajeng padudon. Aja dipalangi Kiai Semar. Apa ya neng wong wedok siji nggo bancaan. Niki pun padang sampeyan ampun gelut mawon. Sing teng mburi-mburi ngaten niku pun risi. Sampeyan mang eling to, mangeling. Aku ora luput Kyai Semar mergo dawuh Kakang Subali yen nurung-nurunge nggo mili putih
teges Kakang Subali kang teka pati aku supaya nablek lawanging guwa. Adi sampean iku bener. Keling sampean nak ngaten to? Iya, Kyai. Ning nyatane aku urip, aku manggih jaya. Lah sakniki ilining banyu teng urung-urung napa? Abang campur putih, Kyai. Lah pengertosan sampean Kakang Subali gugur sampyuh lawan Prabu Maesasura. Sing bener kae ludirane Maesasura ingkang tak dukumba karo Jatasura. Mula muncrating getih campur lawan otake Prabu Maesasura ingkang pecah. Mula ilining banyu tak kira ora bisa putih lan ora bisa abang nanging wernane dadu, ora abang ora putih. Subali ya bener. Ning sampean ora eling nek sakniki ajeng rebutan Dewi Tara, sampean mangkat mau pun kula keling. Ancasing gegayuhan wong lelabuh marang kautaman niku ampun gegeden rasa milik kateng kanugrahan ngaten. Ajeng sampean wis prasetya sing labuh nyang kayangan bener-bener timbul saka ati sing suci, ora katebetan apa-apa. Iya Bu Kulun. Wis saiki aja padha regejekan, aja padha padudon. Kabeh sing padha lila lair terus sing batin, gegetun marang lelakon sing wis kepungkur mono, yektine malah ngebot-boti marang awake dhewe. Saiki tampanen woing pakartimu kanthi rasa panarima ikhlas lila legawa lair tu sing batin. Sak banjure isenana sisaning uripmu kanggo srana lelabuhan utama lan pengati-ati. Wis ya mung kuwi ingkang bisa mbok tindakake. Perkara Dewi Tara mangsa bodho yen pancen Subali ya Subali, yen pancen Sugriwa Sugriwa. Mendung sing tumiyung wis namprung, saiki mung kari nindakake laku tapa, laku brata lan laku dharma. Puji pinuji muga-muga sing sedya hayu tansah manggi ora hayu selawasing urip.